Matur suwun Mas Didik. Dereng Pak, dereng. Dereng. Kirang saidik lho Pak. Apa enake ngono Mas Didik? Nggih no. Mbok ya. Wis nek Asik. Ya. Tak suwun jumeneng Mbak Sulis. Sulis. Kopi jahe Lis, lek ra iso ya kopi lek. Iso no. ya kopi susun. Iso Lis ya. Saged iki sinden melu ngendi-ngendi kok. Pancen yo sinden kita masuk solusi sinden Iki- multivitamin. Piye to? Sembarang iso. Iki dalang dindi diderekke lho. Mas Sapa Mas? Mas Yono samben. Sapa wi? Mas Heri Bawono Lumajang iki nderek. Heeh. Mas Yono samben yo nderek. Heeh. Mbah Sakri Medion Mas, nderek. niku pun sedo sedaya. Lek Pak sinden pageblok to Pak. Iya. Heran titeni. Titeni. Iki tanpa bawa langsung Nggih, dadi nggih, wae. nggih. Kaya ngapa? Ya. Kopi jahe. Yono. Kagem kanca-kanca seniman Pak. Watine mosorok surya sisih wetan padhang semulae rembulan wiwit datari manuruti senengane ati Baik. wong-wong karang trapisan padha sanja ana marang kopi ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kopi sacangke
matur suwun Mas Dereng Didik. Pak, dereng. Derek. Kirang saitik lho Pak. Ya. Niki jane saene nek ditayubne tapi pun Lah. bacot. Kalek. Lah yo Mas Tutuk kon joget lah yo apik to. Karo Lah, jenengan nggih, Pak. jejeri. Ayo, kene jajar karek sak cerit. Malah tak konsentrasi lah, wianan karo Busri ya. Wean. Ujane ya spray sewengi lho, bingung. Lah yo. Lah yo ngengkel wae lho. Malah iki komene iki engko lek ngantek panase kaya ngene ra dilayani, sesuk ra tak paringi lho. Ngono iki coba. Ora paringi cara kaya aku ngono. Lah terus Aku ndek ilmu. Nggih. Lah wong kowe ilmumu yo kok kuno. Aku pokoke nek bojoku nesu sarungan tok ngono wis. Hmm. Apa enake ngono Mas Didik? Nggih no. Mbok ya. Hei, wis nek nus. Kaya kaya aku kok ya dilunturne ilmu-ilmu ngono dilunturne lho. Lunturne apa? Malah stres kuwi kowe. Aku wis nawakne motor bareng. Ya. Nego tipis. Ora Pak, ora tak ijoke mobil niku lho. Iya. Awake dijolne truk, Pak. Semua itu proses. Proses. Ya. Ya. Yuk. Wis misumur kopi jahe rasa enak lan uga makleke agawe maremeng ati ayo kanca ngombe kopi jahe
Nggih matur sembah nuwun Sampun. Mas Didik, Mas Duduk menika parang badhe pamit ingkang mengku gati mliginipun panitia bersih desa Dungus.